kenapa? Aku golek sang-sanganku. Kalau hilang, kowe nangis. Iya toh. Aku mau yo krungu kok. Lu apa sih? Kowe mau ngomong ngene to? Marang sapa wae sing nemokno tangsangan umpama wedok ipek dulur. Ya. Umpama sing temok lanang pak bojo. Bener kuwi. Oke aku sih ya. Ora. Ana cocok. Lo, aja dibuka. Ih, lo yo jerawatnya ucap. Keliru. Apa mau sing sebelah? Oh gak apa-apa. Warnane ireng lo ya. Benang iki lho. Tenang. Kuwi sang-sanganku. Iki kono. Iya. Sing nemok aku ya. Aja kaget, aja wedi. Cangcangan kalung iki tak balekno. Ning ono salate. Syaratnya apa? Kowe gelem dadi bojoku. Bojomu. Iya lho. Tak sope aku. Salahe kowe mangsa imbono. Masa aku ayu kok sing ngene iki? Alah, elek kene. Sing kene api. Iki salate. Ya wes jeneng Mustafa. Kakak kendil. Kakak kendil. Iya. Sang-sanganku berene sik. Iki tampane, Cek. Lah, ambung. Jangan kok kaya. Apa ini? Kakak kendil. Apa? Kang lamari kerja kakak Jaka kendil. Eh? Kateni ya. Dewa kamu. Ning gone Medal. udah kamu ya. Medal kamu ya? Kendil. Iya.